Iya, pakai minum dulu biar nggak menular ke pasien yang lain kan. Kenapa pakai masker, Mbak? Ini karena saya itu berbicara tentang etika batuk. Terus gimana pakainya, Mbak? Ini Pak. Yang ada kawatnya di atas ya Pak. Mas di dulu. Terus tekan sedikit. Oh gitu, iya iya. Boleh saya mengambil, Mbak? Boleh Pak, silakan. Terima kasih, Mbak. Mari kita terapkan etika batuk dan bersin dengan benar. Re, ayo senam etika batuk. Re, ayo senam etika bersin. Supaya kita bisa biasa amarga batuk lan bersin nularake. Nomor siji kita bisa gawe masker. Nomor loro bisa gawe lengan dhuwur. Nomor telu gawe tisu yo iso. Namun ojo lali ngguwak ning tempat sampah. Dan terakhir ojo lali cuci tangan. Ayo podo bijaksana nglakoni etika batuk sawaya-waya. Ayo kita podo ngelingake supaya kita podo sehat kabeh. Nomor siji kita bisa gawe masker. Nomor loro bisa gawe lengan dhuwur. Nomor telu gawe tisu yo iso. Namun ojo lali ngguwak ning tempat sampah. Dan terakhir ojo lali cuci tangan. Nomor siji kita bisa gawe masker. Nomor loro bisa gawe lengan dhuwur. Nomor telu gawe tisu yo iso. Namun ojo lali ngguwak ning tempat sampah. Lan terakhir ojo lali cuci tangan. Lan terakhir ojo lali cuci tangan. PT Puskesmas Bloto, Kota Mojokerto. Kesehatan Anda